Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Vinja Aliando Rizky ing pawarta Vinja News. Kula badhe ngaturaken pawarta babagan banjir ing Desa Warung Kiara RT 3 Sukamaju Cianjur pada tanggal 13 Januari 2022 Sumangga sami mirsani pawarta punika. Sakwise kedadian bencana alam banjir nang dina Rebo tanggal 13 Januari 2022 menginuli sithike ora ana 6 kepala keluarga utawa kakak warga desa Warung Kiara RT 3 Sukamaju Cianjur sing rekoso keturunan material sing ora sithik. Senajan ora ana korban jiwa jero, musibah kasebut kerugian ditaksir duweni aji 20 juta luwih. Para korban kasebut ngarep-ngarep ben cepet ana penanganan infrastruktur. Miturut esih, salah sijine korban kondisi wektu iki nggawe dheweke lan warga liyane rumangsa kawatir bakal kedadian hal padha pas cuaca lan bali kedadian meneh. Bondo lan barang dheweke lan warga liya sing dadi korban banjir entek kegawa arus amarga derese kali sing banjir. Omah kontrakan Arti sekitar sekawan doso gangsal ambruk ditempuh banjir. Tembok tengen omah mburi sekitar 50 meter ambrol. Lan bondo dhewe ning omah sewaan kegawa arus. Tembung pangarep RT 3 Asep Muhaimin Kemis tanggal 12 Januari nuli. Para korban wektu iki ngarep-ngarep kanggo secepete oleh bantuan becik saka pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawa BPBD, Dinas Pengelolaan Sumber Daya Air lan Pertambangan utawa PSDAP utawa instansi terkait liyane. Cedhake dekne kabeh ngarep-ngarep ben pamarentah kabupaten utawa Pemkab Cianjur cepet tanggep jero nangani bencana sakwerna iki. Dikuwatirake yen udan deres bali medhun Kali Cisruah bisa ngalami banjir gedhe meneh lan kanggo antisipasi hal kasebut minimal kudu ana realisasi penanganan TPD nang sedaya bantaran Kali Cisruah. Pengen aja nganti kedadian meneh, mula kuwi cepet kudu ndang didandani. Warga ndamake banget secepete ana panangan TPT. Tutur iki 31 galing warga. JJ 46 tahun korban banjir liyane ngungkapake menawa nang banjir sing kedadian wingi kuwi korban sing paling parah yaiku omah kontrakane Arti sing rubuh sekesabut temuhan banyu mesake wong sing ngontrak pondone kegawa banjir gamblang dheweke. Mangkaten kawula saged aturaken menawi lepat ing pangapunten matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.